Pandongan mawon. Amin mbah pirang tahun. Ini dendok sing paling larang ya iki, guys. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Anco. Ya ampun, bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel itu Mbak Endah Ratih, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Soalnya guys, nah aku isin hari ini soalnya ya guys, sepupuku lagi enak acara nikahan dan iku ibu adik bapakku ngono guys. Jadi iki aku lanjut konten kedua. Yo acarane temu ambek lain-lain guys. Dirangan aja Pak guys. Lah, bener lah. Tak foto lah. Foto action lah. Sambil orang pemudik, orang sesepuh, orang sesepuh, kalah haji sesepuh. Ikan satu satu kono ing papawas, mewah ledos ing hidup. Ikan anggur kesuki berpopuler ing kaum lama. Sejering para alim, para ulama, para kiai. Ikan itu balu naksa sinar kita suci waktu ini lagi. Aman. Dengan berdados pada berkita dan pada mengingkang satu hulu yang tinggi. Maten. Kalau pria bunjara ni nopo. Sing di acara guys. Iki sapain? Iki sapain Mbak? Mbak iki sapain? Iki mbakku guys. Iki apa temu? Dilungkas ah? Dilungkas apa temu? Bewa poro kadang sukses nopo. Pandongan mawon. Amin mbah pirang tahun. Ingkang suatu undaan kalinggo urusannya Prabowo awik saking kepanipun Bapak Sumarja Budaya Maulina Allahumma sholli wa dari sallim ala mempelai pria sayyidina sing sebelah kanan Muhammad wa ala ali sayyidina terus Muhammad. mempelai wanitane Sedawu iki saiki jam kehormatan saiki jam 10 jadi temunya jam 10. Wah, Terus apa tadi mau jam 7? Upacara Binagani Purwakani atur dan pabuko. Semoga kita wiwiti sesarangan kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Purwo Madya Usono saben manfaat kanthi wilujeng tanpa patut. Nuwun matur nuwun. Foto-foto sik. Foto sik. Nah, iki dadi sing cewek kuwi adike bapakku guys sing terakhir. Kan 3 bersaudara. Wah, terus mas aku tak ngalah. Hah? Kono. Yo. Foto-foto sih. Kita kan nyutingnya wis nganu guys, kayak friend. Oke, BTW pindah guys. Jambi tambah promo semoga terus dapat jiwa yang mongso ngolo kemawah yang bergerak saking pawasing Gusti ingkang murbeng tumati siap mojo pengantin kekalih ada debi toto upacara adat wik
Siji Widono ingkang sampun mapawaten ing Dusun Jati Desa Tambak Romo Kecamatan Sepu niki upacara adat pagi adat menggewerdi tata cara widi werdinipun Gusti ingkang winengku werdi luhur wontenipun winengku werdi pawewen dados adat widi widono winengku werdi tata cara paringipun Gusti ingkang linangkung wadapata werdinipun pagi inggih menika pangudi gambohing panggalih bela boten mongkal nalika semono ana titeng Gusti kang asipat tanapi wanita ingkang semadya netepi dedhereng adesang anjing alaming madya amestuti ila ujaring para kita ingkang jahat budi Rogo Bagus Edi Al-Mu'alim Angel Pacanelo Ngidak ndok sing paling larang ya iki guys pecah podo sanalika Roro Ayu Hesti Nur Sahyani Habibie apeyanipun ingkang garwa winastan Ratu Podo Ranus ngarani toyo Podo tegesipun samparan pengantin putri Habibie samparanipun ingkang garwa saperlu angicani saluwiring Sukerto Mugi Tulus Mulyo Manggi Raharjo sonadaken watang setya tunggu serta kemawula ingkang sinandang pengantin putri Bono Habibie Sibra temanten putri kalating asmanipun temanten lajeng sami ajawat asto datang regi kang sareka paribasanipun kadanan patra bengan iker panjang ilang dening ibu juru sebogo lan ibu Dewi Ridwana kanthi barokah waosan donga suci barokallahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakuma fi khair tinggal oleh kedela semoyo mustika ing pawiwahan Mas Ayu Hesti Nur Cahyani kalian Rogo Bagus Edi Al-Mu'alika dari Patoro Sinduran temanten paripurna ganti kang titi laksinaning upacara mandi Sigro musti kaning pawiwahan kepareng jajar jumeneng wonten sisih kanan lan kiri badhe lumampah kanthi badan karti yatoro kring sasana hampar kencana ingkang badhe dituntun dening Rama men tahun pira ya guys penake WKWK panjenenganipun Bapak Suparja ugi kandharaken ibu kanten ingkang wonten ing Dusun Jambi Kelurahan Tambang Romo Kecamatan Sepu Kabupaten Blora sinebat upacara sinduran temanten sindur ingkang kadamel saking werni abrit sinaran petak pada mangku pepiling temanten pengantin sekali pilih tiang panggung bebrayan agung menika rasa kados nyabrang benawi ingkang santer tur awat kaliwat liwat
menawi boten dipun lambari santosaning lahir tumusik patos nabtu badhe kasempya mugia ing benawi keplasipun kalung ing pandodo pangroncenati bebrayan us pratek ing udan kang tujuh langkah pengantor dan sasono lenengko kanthi lulus mulya manggi praharjo telo ponang sibur lagi guys temune wis bar jadi ibu juru semoga ibu Dewi Wana ya Tunggali dan dia mulia di radio saya kini dan apa ya di guys waktu ning ngene kalian yo kepada sing ngene kita pengantin kampung tapi aku gak Angas jenenge guys Punogoyo awujud beras kawah terus orang cek bar maem terus minum kacang kawah kedele kawah sekar monco warto kasuntak kaparingaken dumateng Limas Ayu Desti Kanthi Kacu Keboyo Panambikan Trisno lan raosipun dhateng Gusti ingkang Maha Suci kanthi pangandikan Alhamdulillahirabbil alamin matur nuwun kang maswane kulo panjenengan sampun paring kula koyo kanthi kulo sawatu kula koyo kanthi badhe kula binaken kanthi kebutuhan rumah tangga kita swami alhamdulillah anggone kang mas tergawi mulai esuk ngantos awan iki oleh kaya sakmene tak serahno ring siramu istriku kenapa wujud tanggung jawabku ngayomi ngayahi yo ngayahi marang siramu matur nuwun swami sawetawis Punogoyo dipun titipaken sawetawis dumateng ingkang rata sampun dados istri panjenengan suamiku kula badhe niki dhateng kawula panjenengan suamiku kula badhe taat lan patuh dhateng panjenengan supados kula saged dados istri kang salehah kangge panjenengan suamiku alhamdulillah istriku kula edi minangka suami saestu badhe tanggung jawab lahir batin alhamdulillah kemarin Lepas Ayu Desti akan lepas pusakane pengantin kampung awujud ponang dulu selajengipun kemarin pengantin kanthi pengantin hasto atau bergandengan tangan memampangkan si lolongan. Nah, ini adalah ibuku, guys. Ya kan? Wah, iki ayo kok cuma yo ndekne keserot matahari dadine. Wis gak gelem. Biasel. Ya Allah sel adik, ya Allah sel. Adikku lemes, guys. Utangnya lara. Adek iki yo gak mlebu soalnya utangnya lara. Wis ngombe obat burung. Burung, tak kali obat. Antangin tolangin anak ning tinduk Barus nggo motor. Kilo dhewe. Iya. Cek lara utangnya cek mudek-mudek. Walah, saya udah ngombe nih. Dia mau gung sarapannya mergo ya. Wis. Lah kenapa dia mudek-mudek? Antangin anak. Ya kan dikode. Pendek ae. Dia ini emang wis gak mlebu ae, guys. Ayo piye utangnya loro. Lah kok ki malah maneh padahal iki wis mari yo. Dia iki wis mari ya. Wis penak mang ora tak beli obat ya. Lah yo wis penak makan gak ngombe obat lah kok ki malah umat neh. Saya tak golek obat sih. Ih, Kene-kene pirang-pirang pokoke. irang mek tak mek. Isan, Esan apa Isan? Esan. Rapi. Hai. Wis aku pengen obat. Dia mau pas naik di mana?
terus ada pas ibu-ibu gambar pas aku kan ada batonan sampai kan lihat kan lagi wah aku tuh goreng kan terus pas aku balik nih gini sama gak enak tapi iya aku ini gak enak ternyata kayak boleh soalnya dia ngomongin gimana ya lari jangan jam rolas itu kayak gerimis-gerimis ya mbak kan itu yo mbak ya kan wis tekan gone buku lah perene bianjir terus kasih itu keponangku soalnya bola sumpah wis deres kluduke biar terus ini yo sepi yo mbak yo saat durunge udan iku kan rame terus bersimpah udan iku langsung bola langsung sepi Belum sedekahan kampung Sobo Desa Kenapa wis mari sampai bagi pola dengarkan potongan jadi ini tanggal wang sono pasrah pengantin program bagus oh iya seksi ya Atmojo kagunipun Bapak Santiman dari Buyati Saking aku di masa-masa dulu beritanya di Kecamatan Kasiman Kabupaten Bojonegoro. Eja menika walah cuman malah iki pasrah pas pengantin libur dipun saliran bining panjenenganipun Bapak Subut Kujut Dumateng Panjenengan Bapak Subut Lanjut yo Kabupaten Saking Sasono di Solo. Mas Maril wes tenang joget aja engko joget aja iya Len oh dokter sip pintar nyuntik ya oh loh kalau dokter itu harus nyuntik bisa nyuntik ya rumahnya asli mana kok bahasa Indonesia nya logatnya beda Yu Dunung bahasa Indonesia ini Iya no di Jakarta juga bisa umpama saya Jakarta oh pakai E ya iya Jakarta Jakarta oh terluta-luta lah kuwi aku sing lari udah kena guru MTS mau lah piye wani to piye lho kene pondokan dhewe pondok di lho piye Albaroid Padangan ora Jawa piye gitu ki ora Jawa nikmat lho Balik balik. Loh, sing tak wedeni apa aku? Oh, lenong. Mundur kae. Oh. Iki kata niku kena prae enak. Oke, niki sinten? Seno. Cita-citane napa Sen? Panggilannya Sen atau No? Oh, Seno. Kalau di sana itu Seno itu kalau di Jakarta, kalau sini Mas, kalau di Jakarta itu Bang. Oh, Bang. Umpama Yasman, Bang Yas. Bang Yasman. Kalau Sudar, Bang Su. Sudar. Bang Sudar. Kancaku ki jenenge Satria ning kono. Jadi celane Bangsa. Yo, ning ndi yo? Oke. Ini cita-cita kamu jadi apa, Sen? Mbok karo gak apa-apa ya, jadi pajak kenom. Ya wis. yo ora apa-apa nguri-nguri kabudayan Jawi. Yo. Sing terusno sapa rasa ciri-ciri iki? Yo no. Tentang nyekel Ape ae. nyekel gong ngono didol sitok-sitok ndara. Yo ora to. Ora. Wong aja kulino HP ae. Belajar gong. Aku nguri-nguri tinggalane bae biyen. Yo canggenku bendino ki delokan HP ne. Terus? Motone loro. komplanan tuh padahal bu ini nang kuis dia nangnya sela ini bu ini Yo pinter lah sing petikan coklat kalau guys Lah iki sapa Mas Len? Ben kok enak men. Sapa jenenge? Arul. Arul, kelas piro Nul? 6. 6 sampean pengenmu dadi apa? Waduh, madesu. Madesi apa? Masa depan suram. Burung mikir. Urung mikir. Cilik kok mikir sekolah aja. Cek cilik genku yo meteng ayo. Apa kuwi? Apa kuwi? Wah, genku lho tak cilik yo meteng.
Ini sini. Nama kamu siapa? Oh Rara. Terus cita-cita jadi? Oh jadi manusia. Cak ini tibake api-api ya. Ayo. Rapi. Oh aku wis tutuk wis kemeng. Tutuk. Oh alah. Sinten namanya? Firna sampean. Aini. Salsa. Ngatemi. Oke ya. Apa-apa yo sini Aurel. Naurel. Ngono nek lanang anakmu jenengno sapa ngono. Basa Arab ngono lho. Muhammad Idris apa sapa kan? Suwene ya. Anakmu Arab kok jenenge Arab apik ya. ayo Ibnu Syaitan kae. Ibnu Syaitan piye mbah? No. Wes ya niki nyuwun lagu napa sing ora joget Heeh. kok tak ambung siji-siji. Kudu joget kabeh. Oke, siap? Siap joget nggih? Sing gak joget tak ambung. Apa njaluk dipateni dalange? Waduh, ati wani aku. Nyelip mani. Ya kenal ora tau ulang dapat satu. Ya lagune napa? Minta lagu apa sampean? Oh nggak tahu. Anu kuwi ya Kicau Mania. Gaspol. Elah lek man guyu wek roe bahasa Arab ae. Iya. Ya ayo. Lagune iki apa? Lagune terserah napa, Mbak? Jenengan. Oh Loras Moro nggih. Nek cocok nek niku. Kula balik niku kelangenane kula ya kaset nyeket nek gak aku wis